Mana ndi, Van? Ini mau ke rumah Fausan, Bu. Arep ning ndi to? Ana apa? Mau ikut tarawih, Bu. Oh ya wis ra apa-apa, Van. Hati-hati ya, Van. Siap, Bu. San, yuk mangkat tarawih. Yuk. Ya wes lah, Cil, aku melu. Mumpung aku gawe kartu ki. Yo. Lu kok nggak terawih ada apa-apaan? Nunggu aja, Mbah. Oh ya, belum jam 7 ya. Yuk. Gimana? Bukannya terawih malah dolanan tepukan kartu. Ayo mangkat. Wes aku tak melu satu. Ayo. Jadi kartu. Kok nek aden mangkat lho ya. Barum mau tela-tela. Mau aku yang Oke ya mau tuh nah, sabar. Ini Mbak bulan puasa tak tela-tela. Ya Nang. Ya terima kasih ya Nang. Sabar. Elda, Mbah Rum beli tela-tela. Jagung ya, jagung rapet juga. Ini konco-konco ya terawih. Tapi saya niki jak grimis sih. Grimis tapi wis deres. Piye? Teni ra deres ya. Tapi nang telat. Teni siluk lah ya. Dan tak berhenti langsung. Halo. Konco-konco yuk terawih. Tapi Zon iki grimis. Grimisnya tambah terus. Enggak apa-apa tuh, kan dhewe soni yo. Aku macul yo. Iki wis sak nonton. Yen suwi piye? Dhewe telat. Makan tak iki yo. Ayo to. Ayo. Kita jangan terus balik wae ya. Yo. Tapi nek nang masjid aja guyon lho. Yo. Dan yo makasih. Ayo. Buat. Sakit terus lho. Iki rame nggone rak cukup piye? Apa rene merapi bae? Wis yo, stok to. Wis yo, stok to.